purwa tunggal tesane sen karo hami dari Cinarito Purwo ingkang kangge sesekaraning tiang aring gesat halumangkit mingki dalang Purwo Waseso kok kerso nerangake tanah sabdang bugis penataran Plembang Sukandana kawuryan nenggito mapan boten namung gumelare kayangan pucak songolikur kang menang kangge bebukaning Cinarito sanyoto bile kayangan pucak songolikur gawating keliwat-liwat wingite kalwe-luwe jalmo moro jalmo mati satu moro satu mati baping kang dipun sebatake kayangan pucak songolikur mboten kapar atas titah badan kasar minggah dateng kayangan pucak somenikur
sebab ingkang dipun sebatake kayangan menika sejatosipun jagat. Ning jagat gumelar menika jagating manungsa, ning nek kayangan jagating barang kang gaib. Tegesing barang kang gaib menika boten king dinulu kali mripat, boten king kagepok kalian asto. Menawi ningali gumelare barang kang gaib menika kedah dipun tingali kali peningi rasa melengi cipto. Lamila sampun katrangake menawi atas titah badan kasar boten kaparengake minggah dhateng kayangan pucang semenika. Sinten to ingkang ngrengganing kayangan pucang semenika? Kapernah wayahe pukulan Sang Hyang Nurcaya putraning pukulan Sang Hyang Nuraso jejulukira pukulan Sang Hyang Tunggal. Dumunung wonten ing kayangan pucak Sumelikur rikala miyos piyambake kadhep putra sekawan perkawis ingkang bajeng menika ingkang dipun paring nama Sang Hyang Puguh. Sak ngandhapi Sang Hyang Puguh, Sang Hyang Punggung. Sak ngandhapi Sang Hyang Punggung, Sang Hyang Kongat Belasan ingkang wragil Sang Hyang Sombo. Putra sekawan perkawis sowaning geni mangati-ati, manganglungake janggane ngapurancange kok wantuna bapak mulai nenggita mapan boten. Tansah mangatos-atos anggeni ronggerangu sabdo tinimbalani pun ingkang romo pukulun Sang Hyang Tunggal. Cekap naliko ing mangke ngrumpaka gumelare kayangan pucak Sumelikur. Naliko ing mangke dalang ngrumpaka wasiasa kerta dindakake Aji Nuraso. Aji dumunung sawiji guru wong agung sembodo pantes. Sedinten jatan tutup sandal jatan sandal katiapa tan sori runcil-runcil
sejati yang kang wis katong ngeraso busana patrapanan kang wenang murba waseso kelir kopang kelareng jagatan kerawat nyopang tututeng atian belandara nyong katon sang nagara aja bligadira rajekeng wesia prajanya penancaleng tantolo larapaniro gambaring bumi am drojo kenyoso kebuono pelencongiro kang katon baru satejo damar ku Bathara Surya sumbuning Bathara Sanjo Bathara Bayu Wong wilaheng awi gena Mas Kuti sekaring bawana ingkang langgeng Sun Pundi Datanamrat Mula iki sun sedhekna ora permana tak cokreng ing dudu Jaiting netro lekering wardono Kang sumedya marak oneng ngadiantara kuara luput Sowaning putraku sang yang pugu Kulub sang yang pugu Perayuganing sowaniro enggal maturo Sebab sunang lungaki janggaku tak tenggelengake kernaku Subaling megotan kenaning luput pantes menawa sang yang pugu imbal sawuncana marang wong kaya aku kula perayoganing enggal matur sawanira dumunung ana ngadiantaraku sang yang pugu wayangku gambar paesan kotak nyokayu cendono tutupeng babuka isine nyowong kelapani rasa kemot keprakupan keduke ngepratolo jempolonyo wos munggah ngasko wes senorano nopo mau jaring si bopo Nora barang-barang ujaring si biyang Dukus tingkang moho kesan Anyem badan Kulo Patu koin kanako mangke-mangke romo pukulun ila-ila menopo kula kumawantun imbal sawuncana mewah panjenengan kula kok langkung ajri sapu dendaning gusti ingkang maha wigat lan rupa wis ora dadi apa kula nadan slira imbal sawuncana marang wong kaya aku bab nek saka rumangsaku sliramu gelem imbal sawuncana marang wong kaya aku kaya-kaya kena kangge teko palupine kadang kang isih mudha. Nggih. Mila panjenengan paring tinimbalan miwah ingkang putra sadereng rumentaing pratala. Menika kula jadhong asta kekalih. Kula jencang wonten pucaking rikma kula pundi wonten mustaka. Lumunture dhateng jaja mugi dadosa cahya nur cahya teja nur buat Rama. Amung sowan kula wonten ngadiantara panjenengan boten wonten ingkang kawulaturaken. Sungkem pangabekti kula mugi kunjuk wonten pepada panjenengan Rama. Sang Hyang Pugu. Nggih.
mulang geniro ngaturake sungkem pangapun titah tompo tak lume berako ning dodo koyo-koyo bisa gawe ademing pulung manah ning sowane rotak timbali aja kelatu ati kajeron penompo ya kulub romola sebabing menopo romo bapang gini sowane ro akora rumangsa durung bisa peparing geganjaran siji dodot kang raga sigini pusaka kang lanjak pamori mangerti nek pun bapa durung bisa peparing marang jeneng sira Rama saderenge panjenengan paring katerangan kula sampun mangertos menawi wonten paungelung-elanipun rikma sayuta pinarasa sebab kula mbagi tiyang ingkang sari boten pindah-pindah rumah supeno sowan kula boten rumas nampi peparingan panjenengan rumas kula mung badhe cumadhong sabda tinimbalan panjenengan Rama sang yang kudu nggih syukur mangayu bagi dhiyang apa sliramu sampun sakur kaliyan paringi luhur amung sowan kula ngaturake sungkep pangapunti mugi kunjung wonten pepodo panjenengan Rama sang yang punggung nggih mula anggenira ngaturake sungkem pangabekti tak tampa tak lumeberake ning dada kaya-kaya bisa gawe lega-legawani atiku samono prayogakno ya ngeres sowanira sakuntara nggih sowan kula sampun boten kirang-kirang prayogi Rama Kanjeng Rama pukulan kula sowaning putra panjenengan sang yang wonget kula ngaturake sungkem pangabekti mugi kunjung wonten pepodo panjenengan Rama sang yang pongat nggih mulang geniro ngaturake sungkem pangabekti tak tampa tak lumeberake ning dodo dadekake lega-legawani atiku samono puja pangestuku ditampani nggih Rama pangestu panjenengan kula tampi asta kekalih kula cencam wonten pucake ngrikma kula pundi wonten mustaka mugi-mugi dados cahya nur cahya tejo nur buat Rama pukulun senasa kula putra panjenengan sang yang sombo kula ngaturake sungkem pangabekti mugi kunjung wonten pepodo panjenengan Rama sang yang sombo nggih anggenira ngaturake sungkem pangabekti tak tampa tak lumeberake ning dodo dadekake lega-legawani atiku samono puja pangestuku ditampani kula nggih Rama pangestu panjenengan kula tampi asta kekalih kula jencang wonten pucake ngrikma kula pundi wonten ing mustaka mugi-mugi dados jejiman kininga kula pundi-pundi selami kula Rama ya semono prayogakno ya ngger sowanira sauntara Rama pukulun sowan kula boten kirang-kirang prayogi wangsul marang putraku sang yang kugu Rama wonten wigati menapa Rama mula sowanira ora kena para rewangi neng embaning selo kang luwih neng ning kaya banyu kang luwih wening iki barang kang wis ana diperbanake kang durung ana kudu ditakokake teko rumangsaku kaya-kaya pantes iki nungsung bapak karyan kang durung anyuku mangki-mangki Rama pukulun bila sowan kula ning embaning sawang kang langkung neng utawi ning embaning tirta ingkang langkung menika menika mboten wonten ingkang kula gagas utawi kula raos kula mung gagas jumeneng panjenengan dumunung wonten ing kayangan pucak 29 lho kok selira munjur gagas jumenengipun bapa apa sebab bab ngaten kula teliti panjenengan sampun pitung sabtu rupi-rupi ini boten kerso ngembah bali watangan boten ambu waro sombawur paningal agengi boten receh ngendiko wontering pasti ini makan aku panjenengan gagas menopo sohong rosom menopo menawi ribet ngeribet aki menopo enggal toro mumpu kulun panjenengan kulaturi paringan diko sang yang kugu gih mula rika laku katonjo aturira rika ora ana kang tak gagas lan ora ana kang tak rasa mung aku gagas wekase eyangmu pukulen sang yang nuroso nggih
Lados pun di Romo Pukulun. Mula turing Kanjeng Romo Pukulun Sang Hyang Nuroso, aku didhawuhake marang ibumu ratenaning ayu Rekotowati. Iki diwanti-wanti besok nek panjeneng aku bisa peputra. Bagus rupane iki kongkon dadekake ratuning urip. Kon murba wasesa sak lumahing bumi sak kurping akasa. Lha Wisana Rama, Wisana aku dhawuh marang ibumu iki suwe ora bisa peputra. Njur tak remang-rewang meminta marang Gusti Kang Maha Wikat. Bisa aku peputra lan aku bakal netepi apa kang dadi mekasih. Eyang ira Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Nuroso. Lha Wisana Rama. Semono aku gak iso peputra, lha kok ibumu ratenane ngayu Rekotowati. Iki ngrutuake ndok mung siji kabeh. Dados Kanjeng Ibu ngrentaki tigan Rama. Iya. Loh, aku rumangsa isin wong atas aku kepingin peputra, ora iso peputra kok anjuk ibumu ngrutuake ndok. Aku ora sronta ndok tak kipatake. Ana ing madya tawang. Madya tengah tawang ing Drigantara ana tengah-tengah ing Drigantara. Iki ndok bledos. Bledos ndok pecah dadi petang perkara. Lha Wisana Rama, Wisana kulite ndok tiba jagat telur. Putih tiba jagat kidul. Kasutin ndok tiba jagat kulon. Kuninge tiba jagat wetan. Loh. Semono pecahe ndok petang perkara. Siji kulite loro putih telu kasu papat kuning ndok iki wujuding putra petang perkara. Sang Hyang Puguh putra saka jagat telur kang asal saka kulite ndok. Dados kula menika asal putra saking jagat telur. Kang kedadosanipun kulite tigan Rama. Iya. Lah kula Rama seliramu putra saka jagat kidul. Iki kang asal saka putih ndok. Kula Rama seliramu putra saka jagat kulon. Kang asal saka kasutin ndok. Sang Hyang Samba putra saka jagat wetan kang asal saka kuningin ndok. Mula ya ngger nek seliramu didukani sapa ae. Wong iku nganti ketrucut kang dadi tembunge jani kate muni anake sapa. Rening ora bisa meper utawa ngengkerak berantaning atine nganti ngilokake ora iki ndoke sapa sih kok kladuk dugane iki sliramu aja ngresula. Bapak ngerti oh manungsa ku ana asal saka jabang bayi. Ana manungsa iku asal saka ndok iku ana. Dadi najan iki putraning sapa ya bener, najan iki ndoke sapa ya bener. Rama dados ngaten Rama. Iya. Lanjur putra petang perkara iki kaya ibu sapa kang calon kuat dadi ratuning urip. Murba wasesa sak lumahing bumi sak kurping akasa. Wah, Rama Pukulun menawi ngaten kula kemawon Rama. Kula sagah dados ratuning urip Rama. Boten Rama kula kemawon Rama kula saged dados ratuning urip. Kula kemawon Rama kula ingkang saged Rama kula kemawon Rama kula saged Rama. Ngger. Pancene derajat utawa pangkat ngono. Iki nek keliru nganti dadi rerebutan. Wong iso lali sanak kelawan kadang gedeni sedulur. Iki mergo pangkat. Iki kaya akeh. Nggih Rama. Jane ngono derajat utawa pangkat ora kena kangge rebutan kejaba saka kodrat utawa pepethi. Rama dados ngaten Rama. Iya. Dadi sapa enek pancen wis pinis diutawa wis kodrat iki ora kena diselaki.
Romo pukulun gila jendos pun di Romo. Nah, iki monggo kang tak dadi akhiratu ning urip isang yang kuku. Mesti sang yang punggung yo gak terima aku. Nggih Romo leres dawuh panjenengan. Monggo sang yang punggung kang tak dadi akhiratu ning urip sang yang pongat lan sang yang sobo yo gak mulung aku. Nggih Romo, nggih Romo. Rening iki ana pusaka yo ngger kang diarani pusaka Puser Bumi. Duh. Romo pusaka Puser Bumi Romo. Iya, iki lho wujuding pusaka pusakane. Nggih. Pusaka Puser Bumi iki kena digawe tandha. Sapa wae kang bisa nyekel gaman Puser Bumi iki, iki bisa dadi ratune urip. Romo gila lajeng dos pun disaking pemanggi panjenengan. Iki pusaka arting tak kipatake. Prayogane putraku petang perkara sang yang kugu. Sang yang punggung lan sang yang pongat utawa sang yang sobo tututana pusaka kang tak kipatake. Besok sapa ae kang bisa nyekel pusaka Puser Bumi kang tak kipatake iki. Iki bakal tak dadi akhir atune urip. Wah, menawi ngaten kula Romo ingkang sagah, Romo kula iki sagah Romo. Kula iki sagah, Romo kula iki sagah Romo. Ngger, kabeh ku mangko sanggup. Dianggep kabeh ku mangko gumampang. Ning kari durung ana bukti kelawan nyatane. Dadi aku mung kepingin weruh bukti lawan nyatane. Mula sang yang kuku. Nggih. Nek pusaka iki kenek sliramu, kecekel sliramu. Sang yang punggung, sang yang pongat, sang yang sobojo durasa ngersula. Nek gaman iki kecekel sang yang kuku bakal tak dadi akhiratun urip. Nggih, Rama kula mituhun dawuh panjenengan. Ning nek sang yang kuku ora iso nyekel gaman iki. Pusaka iki nganti kecekel sang yang punggung. Seliramu aja nganti duwe rasa ngersula utawa getun sang yang kuku seliramu. Wah, boten Romo saestu. Menggah kecepengan di sang yang punggung kula gilgolilo. Adi sang yang punggung dados ratune urip kula gilgolilo. Lan sang yang punggung Romo wonten menapa? Gaman iki nek nganti kecekel sang yang pongat utawa sang yang sobo seliramu ya aja nganti durasa ngersula. Nggih Romo. Oh, nggih Romo, nggih Romo. Sang yang kuku wis ngerti, Romo sampun Romo. Nek pancene wis ngerti coba dulun saka mburiku kene. Pusaka iki tak kipatake. Perlu ning seliramu ngerti playune pusaka engko tak kipatake menyang ngendi. Menawi ngaten kula estuake dawuh panjenengan. Kacerita nalika ing mangke putra sekawan perkawis arsa ngadhep wonten sakwingkinge pukulan sang yang tunggal perlu badhe nyatakake pusaka ingkang badhe kaki patake dipun kipatake dhateng pundi. Gati ana kongkonan sira emotan pemungkas nyone ro katon boyo kuner petap kuner petong sedengan terswanggane ngayon sedengan terswanggane ngayon putra gining wangan kinuka katadara sang bibyaji tinempung ayun data anu mayan data anu mayan ger sang yang kuguh Romo wonten menapa Romo lan sang yang punggung Romo nggih sang yang pongat atau sang yang sobo iki pusaka tak wangi. Coba tututono pusaka tak kipatake dina iki sapa kang iso nyekel gaman Puser Bumi iki tak dadekake ratu urip.
aku sang yang sombo. Romo Pukulun leres dawuh panjenengan kula Romo. Sedulurmu padha pating penculat. Padha pating bleber. Oleh nututi gaman puser bumi kang tak kipatake. Iki saking abot-abote oleh kepingin duwe pangkat dadi ratune urip. Pancene bener nek wong duwe pangkat iku rumangsa kajen marang iyan. Wong sliramu pumpung isih muda kula, apa sliramu ora kepingin dadi ratune urip jur sliramu kesinungan pangkat kajen karo iyan. Rama Pukulun, mila anggen kula kepingin kesinungan pangkat kula wau kados tiyang ngidamasem Cempalu. Rening dinten menika kula badhe nututi lajenge pusaka puserbumi ingkang kula kipatake. Panjenengan pepunden kula, panjenengan pisembahan kula. Rama Pukulun nyuwun tambahing pangestu sageta kasembadan anggen kula gayut derajat utawi pangkat Rama Pukulun. Oh, putraku sang yang sombong nger. Bener sliramu wong isih enom. Kaya-kaya kena kangge cuntuning liyat. Dadi ngerteni nek derajat utawa pangkat kono dengkuli wong tuwa. Nggih. Ya nggih. Nek kaya ngono tak rewang-rewang meminta marang Gusti Kang Maha Pikat. Menawa besuk sliramu bisa nyekel pusaka puserbumi lan sliramu kuwat dadi ratuning urip, Rama Pangestu panjenengan kula tampi sageta kasembadan sedya kula Rama. Ati-ati ya nggih. Oh,
Bolong racun, bolong racun. Hati sanggang punggung, jono gaman kecekel aku. Boten pusoko kecap dulu. Kuleng kang nyepeng kirin, dak aku kang nyekel disir. Boten pulo kang nyepeng kirin, kakang sanggang puku panjenengan culakan. Dak hati sanggang punggung, jono iki gaman aku kang nyekel. Kuleng kang nyepeng. Pusaka kang direbutan putra kali perkawis Sang Hyang Pugu dilasan Sang Hyang Punggung. Mongko pukulan Sang Hyang Tunggal sampun ngendika nek derajat utawi pangkat boten kingkang direbutan katarik saking dayaning kodrat pepesti saking Gusti kang Maha Gesang. Raning pusaka puser bumi menika mung tanda-tanda tiyang ingkang siap dados ratuning urip rening dipunanggir butan saknalika pusaka ical boten kantenan. Jono adi kakak mas panjenengan culak lho gamaning di adi gaman kok ilang lho ngilak ten undi kakak mas kakak mas lerih dawuh panjenengan niki lajeng dos pundi kakak mas mongko ingkang nyepeng griya niku wau kula dak kang nyekel dhisik kemangku aku kok seliramu gelem ngalah lho mesti ning gaman kecekel aku tapi aku kang nyekel dhisik boten kula kang nyepeng griya kok panjenengan purun ngawon lho mesti-mesti niku ingkang saged dados ratu ning urip lah sak menika ten pundi pusaka ingkang panjenengan puto-puto adi ilang adi kamani pusaka niku pun meh mawon kecepeng kula lho kakang mas kula lah kok pusaka dinten menika ngantos ical amargi panjenengan anggir butan adi wis ora luput kang dadi atur mati kakang Sang Hyang Pugu lalajeng dos pundi dinten menika adi baji dhewe kayu matur paten Kanjeng Rama iki nek gak matur nang Kanjeng Rama sopo iki calon kang didadi akhiratun ngurit kakang mas lajeng dos pundi pusaka puser bumi sampun kecepeng nopo mboten soho sinten ingkang saged nyepeng pusaka menika kakang mas adi Sang Hyang Samba gaman puser bumi dina iki ilang adi tak direbutan marang adi Sang Hyang Pugu adi langkah karwan kang dadi larine adi
Iki mangko ora digawe rebutan gak nganti kelakon ilang gaman imang. Oh, adi sang yang sombong, kakang masang yang pongat wonten menopo. Lah selama iki mangko apa ya kepingin nyekel pusaka puser bumi. Kakang mas nggih, kakang mas adi. Aku karo kakang mas kakang sang yang pugulan sang yang punggung nganti kejelungup-jelungup. Oleh ku nggoda pusaka puser bumi gak iso nyekel. Lah kok seliramu lho di? Nek seliramu mana lho di? Bisa gak kelakon. Nek seliramu iso nyekel puser bumi ku gak kelakon. Iya iya adi, dina iki sudah mesora usah adi kepingin nyekel pusaka puser bumi. Weh gak usah seliramu kepingin dadi ratu ning urip. Ya di seliramu aja melok-melok adi. Kakang mas sinten tiyangi boten kepingin kesinungan derajat utawi pangkat. Senoso kula nggih kepingin dados ratu ning urip. Wis ta. Nah, dan kepingin nek sliramu ora bisa kelakon, gak bisa kelakon. Wis ati atuh aja melok-melok ati. Nggih. Kakang Mas nanging pusaka puser bumi niki wau icale wonten pundi? Adi. Ilang iki mah ya tak rebutan karo adi sang yang punggung ngono kene. Lah kok ilang ora karuan kang dadi lari niki gamane. Kakang Mas menawi icale wonten ngriki mesti ninggih tekse wonten ngriki. Lho. Lah niki nak pusaka puser bumi. Kakang Mas kula ingkang saged nyebut pusaka puser bumi. Adi sang yang punggung kakak mas sang yang punggung nggih kakak mas aku era madi aku delok kekaipan pusaka puser bumi tak tunggu sekisuk ana kene mangko aku gak ngerti lah kula piyambak nggih mboten ngertos kakak mas lho dong adi sang yang sobo sing teko mangko gaman kok jur ngetok lah nggih niku kula piyambak rumaos era mlo kakak mas niki ya lajeng dos pundi kok adi sang yang sobo ingkang sakit nyepeng pusaka menika. Oh kakak mas lah selama ikhlas kok yo menengahi lo adi sang yang pongat kulo kedengengen lo kakak mas niki wau seliramu dati kedengengen mergo gaman dicekel digawa sang yang sobo nggih kakak mas wis nek kaya mangkur becik dine kirene gaman kang bisa nyekel iki adi sang yang sobo ayo marak padhari kanjeng romo kukulu sopo kang didate akhir atune urip menawi ngaten kula ngestakake dawuh panjenengan semoga kula dherekake ayo adi dina ini Oh,
samono sapa kula kang iso nyekel gaman puser bumi menika mboten lepat namung kula sang yang sombo ingkang saged nyepeng pusaka puser bumi Rama dadi sliramu kang iso nyekel gaman puser bumi nggih mongko ndelok sedulurmu kang tuwa-tuwa pating panculat pating bleber oleh mlayu nganti kejlungup-jlungup kok juru pusaka kesekel sliramu mah kok nalari kaya apa Rama Pukulun nalaripun pusaka menika dipun anggir butan kalian kakang sang yang kuku delasan kakang